Apa? Kodok Mare apa kodok? penyakit. Penyakit. Lha iki jekne ajang kono no. Iki lho jere apa nggih mangan. Kita wong jangkut sak supang mulai macam. Lawuh iki lho enak. Iki lho wis tak goreng. Kita meco. Mare apa iki? Penyakit. Beh. Lawuh iki lho gurih. Iki dipangan, lawuh iki lho enak. Iki lho lawuh. Wis tak goreng garing iki, Mang. Iki lho wis tak goreng garing. Sinebasne sapa ki, Mang? Pondok peta. Mas Ropi ngi. Ini. Mas Ropi. Peta pondok Cemacol ngarit, cemacol. Macul-macul ngarit-ngarit wonge. Cemacol ngarit, cemacol. Oh, penggane Mas Ropi ngi macul-macul. Ngarit. Terus? Cemacol ngarit. Terus apa nih? Makan apa? Ayo maju bebas sangko. Piye? Ayo maju bebas sangko. Apa? Lawa kodok ya, lawa kodok ya. Lawa kodok ya. Iki lawa kodok ya, man kodok mau. Bocah. Piye Bang bebas piye? Cek bebas sangko. Piye kurang banter? Ayo maju bebas sangko. Enak. Bebas tenan toh? Kodok seanak. Jane mikir sapa? Masih ikut nonton yuk. Mas Riko. Pokoknya haul. Haul. Terus aku takon, yo. Takon. Iki malam suro, malam Jumat apa? Ayo. Jumat apa iki? Negeri. Uduk, Jumat apa? Ayo. Uduk Jumat Pahing, Jumat apa? Kiwan. Apa? Ada sedini kiwan. Jumat Kliwon. Akeh demit lho ki engko enek pocong lho. Ini Mbak. Nyadi Mbak. Mojo, nyadi mojo loh. Tak Kamu mengi. liwat luar kono. Tak mengi, ripna tuh. Iki segone rantek ora apa-apa. Tak pengen kucing ya. Bentar. Jangan kek. Lawa kodok lah no. Mixue. Mixue. Lawa kodok ya. Lawa kodok bangkong. Kasih, halo. Enak sih. Makiah banget lah. Mari ngelak. Lawa kodok lho. Hehehe. Dipangan ya, Cal. Mari apa kodok? Mari apa? Penyakit Apa? penyakit. Bangsaku. Apa? Ayo maju bangsaku. Tak sepangku semang. Enak ya Mas Arif. Enak. Sak takir beyek lho entek. Wah, luwe tenan toh dari. Wah, kita ya gayeng ya. Mending apa lagi? Nah, tuh baru Acaranya nyanding yo. Malam minggu. Malam minggu nyandi. Oh, pakai satu. Lek begitu. Hmm. Bebas bebas. Jempol, wah. Bebas Jempol, piye? lalu